Kris yakin kan gue iman itu tetap gue ketemu pangeran. Wong Nabi ngendikan yang mangkola lail wa dakhala al jannah. Ora tahu Nabi ngendikan mangkola lail wong kok sik ora mesti ora ono. Mulane kula seneng mbek Kiai PD. Wong Nabi PD kok kowe ora PD. Mau alasan mek tahu untuk mbahmu ora tahu untuk bento. Lah sesuk hadis sak digendikane kabeh. Siapapun yang manfaatkan dalil lail wa ya mbok ora mesti. Iso wae swarga iso wae. Kesane tawadhu iku bento. Wong Nabi ngendikane pakai syuhudul jazmi pasti sing lafadz lail wa dakhala al jannah. Insyaallah. Ono insyaallah bareng alasane sopan. Iku ora sopan dul bento. Wong Nabi ra ngendikan insyaallah kok hadise mbok tambahi. Insyaallah. Iya karep. Nak tau tok tau nduk dhewe lho ning arep bojomu nyapu-nyapu ta. Tak gedong anak ta isa-isa bu. Saking tawadhu e, Mas. Ning omah dadi hamba sahaya. Ya Allah. Lah ning ibadah paling asik yo ngaji guyon. Ning omah iki wis dambah saya kabeh. Khodam kabeh. Dadi khurun yo pas ngaji apa? Khurun. Merdeka. Oleh guyu tenan. Lah sing bojone prawane Abdun apa menah sing sampe bayang ya sing bojone prawane Abdul apa meneh bojone banget aduh pertarungan skoris kalah ya ya Allah dunia sip kau tahu wong, kau wedok gelar apa? Ras terkuat di dunia. Lari kau ngene-ngene iki iso Abdul nih apa? Abdul. Kalah. Emosi ya. Abdul, bahasa saya no. Limang muli buat apa? Fi annahum amanu bil lisan summa kafaru istamaru tegese langgeng sapa ngake ala kufri ing atase kafire wong akeh bihi bil haq to bihi billah fatubia mongko dencap apa ala kulubim khutima ala kulubim dicap tiktok statuse bil kufri fahum la yafqahuna ora paham kabeh alimana iman wa idza ra'aita nalin kalian sirahum ing al munafiqin tuk jib kamu enggak ono kang sira at samum fisik-fisike wong munafiqun mergo li jamaria krana baguse atsam wong munafik ku awake apik-apik stare ku apik wa yaqulu lamun ngucap sapa al munafiqun tasma mesti ngrungokno sira li qalihi mare pengucape al munafiqun mergo li fasahati krana fasae kalam nek ngomong e enak meyakinkan ka annahum kaya-kaya sedune munafikin min idhomi atsamim sanging gedene jasa-jasa al munafikin fitarki tafahumi ing dalam oleh rafaham iku khusyubun biro-biro kali bisukuni sin khusyubun wadomiha khusyubun musannadatun kan dislendekna mumanatun kan dislendekna ilal jidar maring tembok yahsabuna padha nyangka sapa al munafikun kula sehatin yang saben-saben pembengoan siyakhin tegese pembengoan tusohu kang den bengok nopo sehat kan idain kau dine panggilan fil askar dalam pasukan wa insyadi dolatil dan kaya pengumuman nggolei barang sing ilang alaihim iku yang ngatasi al munafikin lima krono perkara fi kulubi yang dalam hati ini munafikin piro-piro hati-hati ini munafikin naruk disangin rasa wedi wedi ayan zilain tau tumurun fihim fil munafikin nama perkara yubihu kang ngesah no ngoleh nopo ma dimahuk meng darah-darah al munafikin hum te al munafikun ala duwi ku musuh fadhar mongko wedi sira hum ing al munafikin ati-ati ya sira fa inna hum mongko satmun al munafikun yufsuna iku gelarno nyebarno sapa yufsuna sing kata afsa yufsi ifsaan yufsuna iku nyebarno sapa al munafikun sira kae rahasia sira lil kufar maring boro wong kafir qata lahum wa mesti merangi mesti nglaknati ing munafikin sapa Allah wa ahlaka sing rusak sapa ing munafikin anna yufakun anna khaliqa wa apa yufakuna den inggono sapa munafikin kaifa khaliqa ya apa yusrafuna den inggono sapa munafikun anil imani sang iman ba'da qiyamil burhan sause jumenenge dalil dados kelebihane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku wong sing murtad terus ditakokno nggih Mas wong apike ngono kok mbok ingkari sehingga kebenarane nabi sejati mergo wong sing ingkar sing pangeran sing janggal anna yufakun wong de nabi apike ngono prilakune yo apike ngono ajarane yo apike ngono kok mbok hindari
Tapi nak wong mangkel kuwe kan gak ana wong takok. Ya pancen pantes dimangkeli. Niku sing bedakno. Jadi kowe ora oleh dadi kiai terus tangga-tanggaku gedhe ngaku, aku wis koyo nabi digedhingi lho, ya ora oleh. Nak kowe digedhingi wis pas. Wong bojomu nyatane yo gedhe ngono. Meneh wong liya. Kadang malah pantes ya. Dadi mulane di banyak hal kowe ora usah madak-madakno kowe mbek Kanjeng Nabi. Itu kalau ada orang nyalah pahami pangeran takoke ana yuk fakun. Kok iso wong apike ngono kok digedhingi. Lah anak kowe kan malah walian, kok ana wong seneng kowe. Masalahnya itu beda, no? Wong elek ngono kok disenengi. Wong senengi iku keblondrok model piye. Wong kene ngono sangone akeh bisa kan. Wong potongan ngono. Mulane kula niku sampean ras setuju ra apa-apa? Ini neraka nek ras setuju. Normal kula lho kula kan sering maos Quran, maca Quran tenan ra kaya kowe maca Quran tenan. Niku kula nu yakin hakul yakin. Ketemu pangeran selamat. Ora krana sombong. Pangeran bayangno wong maca Quran ku ndak bisa kafir. Buktine Allah bayangno iku wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatuwa. Kowe kok iso kafir iku piye? Kowe ora tau maca Quran. Tutla iku digawe mabni maklum kan berarti wa antum tatunal kitaba. Nek digawe mabni maklum. Terus digawe mabni maksud tusla. Ani kemana Allah? Yo ora pantes kafir to wong wacanane Quran kok. Kaifal pangeran sing takok. Pangeran nak janggal iku maknane kan sesuatu itu enggak mungkin terjadi. Kan? Normal kan bakas normal. Wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatu. Kok isamu kafir wong kowe iku ngaji Quran.